Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina wa auladina wa dzurriyyatina wa ma ma'ana min barakati kitaro ini. Sudah loro nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam anna jami'a a'dika satashhadu 'alaika fi arsyatil qiyamah. Wa lam Werwa sapa sira anna jami'a a'dhoika sak temene sekabehane anggota sira anggota badan iku satashadu bakal nekseni apa jami'a a'dho nekseni alaika ing atase sira fi arasa til kiamati ing dalem pira-pira pelatarane kiamat bilisanin kelawan lesan, tolokin kang paseh, dalkin kang manis, tufdihuka, kang meleh-meleh hake apa akdok ka ing siro, bi kelawan lesan tolokin. Meleh-meleh ini ku mempermalukan. Gak isin. Meleh-meleh ini ala ru'usil khola iki ing atase ngarepe bira-bira makhluk. Qala dawu sapa Allah taala Allah taala yauma tashhadu alim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yauma tashhadu ing dalem dinane nyekseni alaihim ing atase khalaik apa alsinatuhum pira-pira lisane khalaik wa aydihim lan apa pira-pira tangane khalaik wa arjuluhum lan pira-pira sikile khalaik bima kelawan perkara kanu kang ana sapa khalaik iku ya'maluna padha nglakoni sapa khalaik wa qala lan dawuh sapa Allah taala Allah taala al yauma ing dalem iki dina dadi yaum niku manane dina lene ale niku dadi makrifat niku wis wektune tertentu. Cara kaya iki aku muni al-yaum berarti yang dimaksud ya dina iki. Krono iki bahasane dina kiamat ya al-yaum sing dimaksud iki dina kiamat. Jenenge al-ahdi khudur al-ahdi tihni ngene. Al-yauma ing dalam iki dina kiamat. Ing dalam iki dina kiamat. Tahnahtimu ngunci sapa ingsun ala afwahi mengatasi pira-pira lambene khalaik wa tukallimuna lan ngomongi ing ingsun apa aidihim pira-pira tangane khalaik wa tashhadu lan nekseni apa arjuluhum pira-pira sikile khalaik fahfat mongko ngreksa sapa sira bima kan perkara kanu kang ana sapa khalaik iku yaksibuna padha nglakoni kabeh. Di bahas masalah maksiat nggih. Di bagian kedua ibadah niku ngedohi maksiat. Sekap maksiat apa mawon sing kula njenengan lakoni niku mesti nggunakne anggota badan. Padahal anggota badan ini awak panjenengan itu adalah nikmat saka Gusti Allah. Sampan tiga tangan itu nikmat. Ya. Tapi sing gawe nyolong apa? Tangane. Gawe lambe nikmat. Semiso santeme. Gawe mripat nikmat sing gawe nginceng mripat. Ini nikmat sing diparingne Gusti Allah sering kita gunakan apa salah gunakan. Kudune syukure niku digawe nglakoni perkara sing nyebabne Gusti Allah ridho, iki malah dikene nglakoni perkara sing gawe Gusti Allah murka. Mulane sampean apa namanya? Hisab, sampean titik-titik dhewe. Antarane gawe taat karo gawe maksiat ya agak endi? Lah, ngam.
Lambemu ya antara maca Quran karo maca liyane. Tangane gawe keapian karo gawe kealaan akeh ndi. Dihisab. Lek awakmu gelem ngisap awakmu dhewe besok nang akhirat hisabe gampang. Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Itungen dhewe awakmu sadurunge besok diitung karo Gusti insyaallah. Niku ana keterangan wong mukmin wong Islam niku mbengko hisabe cepet sebab napa ketika nang alam kubur iku wis mulai dihisab. Wis ndang dicicil dhisik. Jadi hati-hati nikmat te Gusti Allah kuwi yo keneh gawe dadi apik lek mbok gunakne sesuai fungsine tapi yo malah iso dadi nyilakane awakmu lek mbok gunakne kangge sesuatu sing maksiat kabeh yo kuwi maca Quran yo gawe cangkem zikir yo gawe lisan tapi misuh yo gawe kuwi ya. Eta. Tangan nggih nulis, nggih ngaji, nggih maknani, tapi nyolongnya ya gawe kuwi. Sikile ya nggih budha ngaji, nggih budha anu, tapi ku budha maksiat ya sikile ya kuwi. Nah, ambre niku lha nek to hadis, ambre sikil tangan semanggota badan niku terjaga, niku lakukan perintah iku insyaallah sing wajib. Terus ditambahi lakukan perintah Gusti Allah sing sunah. Rama ya taqarrabu mutaqarribuna sumat kata. Ahabba ilayya min ada'il faraid. Gusti Allah seneng lah anak wong mendekatkan diri dengan menjalankan sesuatu sing wajib. Terus ditambahi rama ya taqarrabu wong sak liyane wajib trenten. Terus nambah ibadah sunah. Fa idza ahbabtu la aku seneng kuntu sam'ahu. Alati yasma'u bihi kae terus. Nah Gusti Allah wis seneng karo kawula, darane seneng Gusti Allah piye? Wajib lakonana, sunah lakonana. Lek kur wajib tok niku akeh tunggale. Ya Gusti Allah seneng. Cuma urung metu kuntu sam'ahu. Wis pengen metu kuntu sam'ahu alati yasma'u bihi. Kunturi jilahu alladhi yamsihi. Okay. Iku tumbuh tambah ibadah sunnah. Maksudnya biar tak sunnah yang bawa ini. Wajib api tambah sunnah. Anggota badanmu ini ku direksa. Kuntu sama awun maksudnya ini. Aku areng jaga kuping. Senggai ngerungok ini. Mulanya orang lagi seng dijaga kuping ini. Seng dilungok ini cok. Salawatah. Ngaji. Kerungu misalnya sekutu jatah saya. Iya. Jadi tandanya kuntu sama. Sikil barang yang ngono. Sikil niki akhir karo Gusti Allah diarahne tinggi melaku jangkah nenggone sesuatu sing diridhoni Gusti Allah. Dijak maksiat gak gelem. Disangoni to, ae budal karo aku tak gonceng tak sangoni kok kono tak tukokne gak gelem. Ada kok karek ndeleh bokong nang nguri ngono tok ta beres. Cuma wis direksa karo Gusti Allah gak gelem. Ya. Mulutnya dijogo. Kabeh dijogo. Sentuhnya ini ya sing api-api. Ini caranya. Wajib dilakoni, sunah dilakoni. Lek cik wajib dok, apa mana wajibmu yang kurang api. Ya weh cik maksiat cik seneng. Ya. Ripate ya cik seneng maksiat, kabeh seneng maksiat. Malah terkadang ngelakoni toat ini ku bosen. Gampang kesel. Terus nu sak rai nu rumang sana belereng nu lipat. Tapi nak sak liane kui so berjam-jam gak belereng. Bapak-bapak ya niku mungkin wajib ya orang api. Yo bapak aku pun sholat sunah barang ya. Berarti nak sholat sunahmu wajibmu buat lakoni kok panggah lakon api kualitasnya lah maksud sholat kurang api. Ya. Yeah. Kualitasnya ya syukur secara dinilaine sik gung setara karo derajatmu sing wis sanawiyah, sing wis aliyah, sing wis kuliah, malah sing wis duwe pak mbok, duwe anak bojo kan. Sekolahnya sik levelnya sik tah TK. Dolanan.
Iya. Ya semono kuwi dadine anggota badane urung iso dijogo. Nggih. Besok kulukum ro'in wa kulukum mas'ulun an ro'iyati. Semua kita niku dijalui pertanggungjawaban. Semakin akeh, semakin dhuwur derajatmu, makin akeh sing mbok urusi, berarti besok pertanyaannya semakin akeh. Wong lanang tanggung jawabnya ya sak anake sak bojone. Dadi kepala desa ya masyarakat sak desa. Dadi anu ya sak. Wong itu dadi ibu rumah tangga ya masalah rumah tangga. Sing gak duwe bojo, gak payu rapi, ngene-ngene iki ya dadi kok masalah awake dhewe. Ya, gak dadi apa-apa blas to. Ya pangkat ditekok iki. Seneng kene tekok iki. Tanganmu, skillmu, kabeh mengko dadi saksi, tangan ditekoki, tangan iso ngomong, liyane dadi saksine. Nggih. Dadi coba kira lek maksiat kene sing ngro niku terus gak kewenangan enggak? Awakmu dhewe sing menangi. Yo, mulane nang akhirat niku enek cerita nang kitab apa. Karepe niku arep ngapusi Gusti Allah. Nggih, ngarepe Gusti Allah. Nggih. Arep ngapusi lek dhewe gak ngakoni lek maksiat-maksiat iku dhewe pernah dhewe lakoni, dhewe ngejar apa nek? Membela diri yang ngapusi. Tapi ternyata anggota badane dhewe dadi seksine gak gelem dijak ngapusi. Akhirnya dijigiring moro nang neraka, tangane diseneni ngan tangan. Iki apa? Dijak selamat sang neraka malah moh senengamu ditebokne dijak nang swarga kok mau seneng kamu dilebok neraka. Sikil seneni kabeh diseneni. Terus kabeh ya protes, lha piye aku ora ngapusi sing ngongkon Gusti Allah. Jane ya mau. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Dadi mungkin kita bertanya-tanya, mosok tangan iso dadi seksi? Mosok tangan iso ngomong? Sikil iso ngomong? Piye? Insyaallah gak kurang akal. Sampean niku mulut iki iso omong sampean niku ora gawok kan sebab wis biasa to. Biasa to. Dipancen yo sing ngomong niku mulut. Tapi kangge wong sing gak tau roh wong mulut iku iso ngomong kuwi mesti gawok. Maksudnya piye? Kangge Gusti Allah niku gak enak sing mustahil. Mulanya kita kok diwajibnya percaya nek mukjizat meskipun secara nalar gak mungkin. Waktu diduduk iso metu banyune Nabi Musa ngoten ya, nggih. Langit laut diduduk iso metu dalane, dalan tol. 11 14 nek jalur ini. Kan secara nalar gak anu ta, tapi Gusti Allah duwe sifat kok qadiran, qudrah. Gak enak sing gak mungkin. Mane awake dhewe gak aja sampai gampang mau apa gitu? Gampang gumun, ya, gampang gumun. Tak bisa orang ngerasa nih pak, gak enak sih, gak enak sih, gak mungkin. Jenenge kudrot nih kan, kuasong enak nih sih, gak enak tetap enak, kuasong enak nih sih, gak enak tetap gak enak, kuasong enak nih enak tetap enak, kuasong enak nih sih enak tadi rai enak, apa nih? Bismillahirrahmanirrahim. Oke, hati-hati. Saksine besok awakmu dhewe. Murung kok kuwi fahfat. Mongko njogo sapa sira ya miskinu we wong kang miskin. Njogo jami'a badanika ing sekabiane awak sira minal ma'asi saking boro-boro maksiat. Wa khususun lan kelawan khusus akdo aka ing boro-boro anggota sira as-saba'ata kang pitu. Jogonen awakmu jauh sampai gaya maksiat khusus anggota pitu. Ya pitu ini kenapa mungkin yang tersebut ini jiji paling begini. Fa inna jahannam akron saat temenin roko jahannam ikulaha iku tetap kedua jahannam sabatu abu abin o pi utawi pitu piro-piro lawak. Likul liba bin iku tetap kedua saben-saben lawang minhum saking makhluk atau saking kholaik. Jus'un utai bagian maksumun kang den bagi.
Wala ya ta'ayyanuran ora dadi tertentu litilkal abwabi maring mengkono-mengkono piro-piro lawang sopo ilaman angin wong aso kang maksiat sopo man Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala bihadihil ahdo'i kelawan ikilah piro-piro anggota as-saba'ati kang pitu anggota pitu khusus ini maksudnya luweh kudu sampan perhatikan jogo tenanan aja sampai kaya maksiat. Nah iso niku nggae lakoni maksiat niku gak sengaja. Gak sengaja niku berarti mungkin dipaksa nggih, utawa mungkin macam kepleset gak ada kesengajaan. Niku gampang ngapurane. Nah iso ngono. Itu niku khususan luweh diperhatikan maneh. Sebab napa neraka niku lawange nek itu. Dhuwur dhewe jahanam sak mengisor sak mengisor sak mengisor ya. Apa telawang itu? Jahanam. Terus apa nih? Lado, Utoma, Sair, Sakor, Jahim, Hawiyah. Jika baik itu sebab anggota badan awake dhewe sing akeh dosane niku ya pitu. Lek pintu swarga kabeh enek wolu. Ditambahi siji sebab anggota pitu sing biasane gawe maksiat kuwi ya kenek digawe gawe taat. Kok ci enek siji ku bagiane ati. Sebab taat niku ya enek sing metu saka jerone ati. Walu malian. Akeh lawange akeh swarga apa neraka? Swarga. Tapi lebon-lebonane menak neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Neraka niku sing paling penak. Dadi sampean tak duduhi ben wedine tenanan, nggih. Ben gak gampang ne alah neraka kala jembok anggap enteng. Siksaan sing paling enteng cara nikmat-nikmate wong mlempung neraka iki ngene. Engko kono neraka dinggeni sandal. Wis kon gawe sandal ngrotok wis. Siksane kon gawe sandal. Ya wis ngono wis. Tapi saking panasnya sandal niki, wong barang panas niku lak apa niki? Merembet nggih. Merembet. Lah niku panasnya munggah sampe delamane munggah. Niki melempuh kabeh niki napa niku kulit-kulit iki mbrotoli melempuh. Munggah teko weteng-weteng jebol. Saking panasnya. Dadi jeroan-jeroan niku mbrotoli. Munggah terus sangka kepala niki setiap lubang niki ngetok ni geni nyembur akhirnya utek niki mencair umuh kuwi paling enteng terus dhek toleh beh iki siksa iki aku yang paling berat ini ternyata wis sing paling enteng gak we awakmu enak dhewe dibanding liyane paling menak iki paling menak iya toh antek sak ngono kuwi. Lan aja. Lah sing gawe neraka napa sing gawe neraka iki kan dosa maksiat. Nek pancen awakmu gak pengin mlebu neraka aja nglakoni maksiat wis ngono. Lah maksiat niku kan ana loro. Maksiat pertama niku ya pancen dicegah. Ya. Aja nginceng, aja nyolong, ajane kan cegahan, tapi mbok langgah. Iki jenenge nglakoni maksiat, jelas to? Sing nomor loro maksiat niku wis dikongkon gak budal. Wih jenenge maksiat. Kon sholat gak sholat, kon poso gak poso, kon ngaji mlipir gak ngaji. Iki jenenge maksiat. Jembok kira maksiat itu mesti ngelakoni larangan-larangan witok gak. Ya. Diperintah gak tandang itu yodo dosa. Lek perintahnya menunjukkan wajib berarti dosa. Lek perintahnya menunjukkan sunnah itu berarti khilaful aula. Gape wong ora sunnah kok gak mbok lakon, gak lakon. Paham ya? Nah kan selama ini mungkin awake dhewe sering dosa niku sing nglakoni larangan-larangan. Ternyata enggak ngelakoni perintah kuwi ya masih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu niku apa wae ya utai sab'ah iku al-ainu meripat. Wal udhunu lan kuping. Wal lisan ulan lisan, wal batnu lan weteng, wal farju lan farji.
Cak cilik-cilik gak paham ya. Gak paham deh kok ya. Waliat dulan tangan. Paham gak? Parci paham gak? Dia konco jenis parci gak? Loh, anak lewong desa-desa anak jenis parci. Anak itu parci hati, anak parci. Rasa keren tambah isu, su parci. Paham gak? Kilo sasi cilik paham parci bro. Gak ngerti, loh omong tak terang nih. Apa daripada bayangnya yang gak tukang gun. Parci ini kemaluan. Ngerti kemaluan tuh? Senggara isin. Ya, wong lah isinan berarti kemaluannya besar. Ya iya tau isinan tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Gak tuh isin berarti kemaluannya cilik. Kan dhisik murah. Ya, ndak. Kabar dhisik cilik tenan aja. Wali adulan tangan. Wali jelulan sikil. Itu iku. Khusus itu niki luweh sampean perhatikan. Mulane sampean kudu ngerti dosane mata iki apa ae, dosane kuping apa ae, dosane mulut niku napa ae, dosane weteng niku napa wae. Weteng iso nglakon dosa iso, dosane verji niku napa wae, dosane tangan apa ae, dosane sikil apa wae. Iki senggarai nyebabne lawang neraka. Tapi itu. Tapi iki engko lek wis iso njogo sangka dosa, pitu niku mbok ketokan dhewe iso mbukakne lawange swarga. Kita bahas satu-satu. Siji-siji ya. Amal ainu anapun time ripat. Iku fa'in nama khulikot. Angin pastine den dadeake opo awin. Laka maring siro. Litah tadia supaya. Amprih pituduh sopo siro. Amprih pituduh sopo siro. Bia kelawan ain. Fil dulu mati ing dalem piro-piro pepetengah. Watas ta'inu lan amprih tulung sopo siro. Biha kelawan ain fil hajati ing dalam biro-biro hajat watan durulan ningali sapa sira biha kelawan ain ila ajaibi malaku til ardi maring biro-biro keajaiban keraton bumi wassamawati lan keraton langit watakta birulan ngarap ibarat sapa sira bima kelawan perkara fiha kang tetep ing dalam ajaibil malaku til ardi wassamawat minal ayati saking biro-biro tetenger ayatnya tetenger kekuasaan Allah. Oke. Di meripati sampean itu pertama sampean kayak meripat meripatnya terus sempurna dengan nyawang ya genah sebab akeh wong di meripat enek melengi tapi dengan nyawang merake tok sebagai sampean normal kakek seolah ngedaki sampean di kayak meripat ini ya. Iku ben kena ngendelok. Mlaku gak nabrak-nabrak. Arah neng dinti roh dalan, roh dalan. Seterusnya, dingge ngelakoni kebutuhan. Moco. Nyawang sesuatu yang diperbolehkan. Moco. Terus, mbok gawe nyawang-nyawang tanda-tanda kekuasaan Allah. Nyawang wit. Ini kelingan Gusti Allah. Kelingan senggawe, nyawang langit, nyawang kelingan senggawe. Nyawang koncomu sing lemu, Allah konco iso lowo mule lek gawe piye. Dadi langsung balik ning gone Gusti Allah. Niku jenenge ngalap ibarat. Sampan roh enek umpamane enek kewan cuwili terus mbak ngenang-ngenang ya kewan gak cilik sak men iki. Gawe ini piye? Organe kan mesti lengkap. Akhirnya awakmu galingan, wah berarti singgahi pinter tenan. Timbul mengagungkan senggawe. Enak makhluk sing umpamane sing rupane pun gak patek nyeneng. Ku yo istimewa lho. Maksudnya yo tanda kekuasaane Gusti Allah. Dene duwe kanca mane cilik ireng, wanu jauh lagi man contoh. Kuwi kena nggih tafakur. Ya Allah, ternyata jenengan yo iso gak elek-elekan. Nggih. Tadi langsung dikembalikan gini Gusti Allah.
apa nyawang kali mili banyu ini sing banyu iki bisa ya gawe banyu koyo ngene fungsine akeh mamangi semati kena iki iso urip menunjukkan kehebatane Gusti Allah kudrate Gusti Allah kena udan kuabe langsung tukul ya kan hebat ya banyu udan tapi iki kabeh menggunakan motor terus akhirnya piye timbul tambah imanmu, tambah mantepmu, keyakinan maring Gusti Allah. No. Asline gunane gawe ngono kuwi. Lek senggak ngarah ke situ, so, ya kudu mulai mbok hindari. Nggih. Oleh kowe duwe HP, kowe duwe TV, duwe laptop oleh. Tapi sekirane kok nyawangmu niku gak enek manfaate, ya aja terus-terusan. Dibatasi mah, yeah. Game, deloi, ya YouTube apa anu sing gak enak faedah yang menuhi. Yang pertama ya jelas merusak motomu, yang nomor loro gua waktumu, yang nomor telu gua kuota. Waktu tau, kadang gak kroso, belek, isuk ngantek awan ngaruh. Kutu waktu seharusnya sembok gunane kangge liat nih luwe manfaat, kene gunane kudu timbang mbok nggih. Dolanan HP sing gak ana manfaat. Lah ngene ku kudu mulai dipikir wong wis gedhe-gedhe kabeh. Nang event momen-momen sing penting, pamane koyo ngaji, koyo namu, koyo yo, kuwi HP aja sampai tinggal dolanan. Salah kadang namu nggone wong ya, terus sing duwe omah disimpan-simpane nemu ni awakmu dolanan HP dhewe. Ya ngono ta rasah namu nang omahe nyampo. Ya. Kan ngoten iki sering ta wedi, jagongan adoh-adoh marang gone dulur, ya, mbawan diparani dulure, sampan diparani dulure ora ndang dijagongi apa piye malah sibuk dolanan HP, balesi WA, malah kadang gak balesi komen Facebook barangnya apa gunane. Nggih. Ya. Dadi waktu terus terbuat terus sampean gak wito ngurmati tamu gak iso ngurmati anu krono apa wis kadung kesenengan dume ati kene pai dilae lek ngoten niku HP ini sampean akeh madorot kecuali HP sing nyekel kiai sret jadwal ngaji Gus duwe ya ndelok HP kula niku isine wong ngelik ning ngaji tok saiki wifi nang dindi gratis sampean kudu sing yo kudu luwe. Godone luwe gedhe berarti kudu luwe iso ngatur. Nggih. Godone luwe gedhe zaman akhir niku. Permainan saya menyenangkan apa-apa sama menyenangkan tapi sejatine kuwi ngerusak awakmu. Nggih, ngerusak awakmu. Saiki nyuwun sewu bocah usia SMA sing gelem bantu bapak ibu ejar. Tapi sing dibantu HP. Ayo, kadang ngejek SMA nyuwun sewu, jek akeh sing diumbahne Pak Mbok ini. Setrika jek setrikane Pak Mbok e. Nggih. Ngono dikongkon jek ora gel, ora gelem. Nah. Iki cara Pak Anjar pancal tenan. Ada oh iya, siapa? Ya awake dhewe lah rasa wong ada-ada awake dhewe. Karep sampean gelem berubah apa ora? Sampean nangen-nangen manfaate apa? Mandorote apa? Mripate sampean bukan digawe ngono kuwi tok. Nggih. Gunakan kan manfaat. Engko lek wis kejadian apa lagi menyesal, wis aku kapok wis manut prai gak apa ya gak anu. Krono wis kena wisane di dieling ning wisan. Nah, pertama mungkin kancamu dhisik, halo, wis mulai kena. Ya, sing kecanduan ngono kae dadine. Kowe gak ngalap ibarat. Mbok terus ne ae, yo wis. Wisane numpak motor buan terus anak kancane wis anak sing dielingne kancane tiba. Kudune wis ngarep ibarat. Oh yo, kek guru-guru biayaan. Lah kok mbok tambahi banter. Fathha mongko ngreksa sapa sira ing aib. Jaga nemripatmu gunane kurang ngono-ngono iki.
an arba'in saking perkara papat. Terutama perkara papat iku sampean hindari. Antan duro yen to ningali sapa sira biha kelawan ain ila ghairi mahramin maring liyane mahram. Kowe ngerti mahram enggak, Pak? Karo. Sama ngerti enggak? Mbak sing cilik-cilik mahram ngerti enggak? Wis lek basamu paling muhrim iki lho. Muhrim ngerti enggak? Ngerti, Mbak? Mbak Yen ngerti mahram. Dilungkas oleh mahram. Wih panggah gak mahrum nih, panggah gairu mahrum. Iya, batal. Lalu yang ngerti, Fit, ya? Apa, Fit? Eh? Mahrum, mahrum. Meripat ojo tinggi nyawang sing duduk mahrummu. Mahrum ya, Pak? Mahrum, saya itu. Ini, ya. Contoh mahrummu siapa, Kek? Contoh. Ibu, berarti mahramnya apa? Sing gak oleh mbok rabi siapa? Ibumu, adikmu, mbahmu, anakmu, putumu sak mengisor, ya. Terus ponakanmu, sakti banget iki. Kancamu oleh mbok rabi gak? Lola. Tapi karo kanca ngaji oleh ora? Lola. Berarti mahram betul. Tapi enten saya tahu gak sama mungkin. Rabi karo kanca ngaji oleh gak? Mahram betul. Dalam mahram betul. Disayang oleh ora? Mboten. Ya, paham ya. Kanca sekolah oleh gak dirabi? Ya. Berarti iki oleh diganti ora? Paham ya? Kanca kerja, kanca sekolah, ibu-ibu ini kudu kudu hati-hati, Bu, nggih, sendirian aku tetok. Mundak karo koncone dhewe, Mas. Jelas. Kanca kerja, kanca sekolah, kanca kuliah, lu kowe bahaya nek iso gedhe iso bahaya. Ora umur. Kadang kan kita ngono, wis nyuwun sing malah saiki to, wis dadi pacar e, waduh iki malah luwih bahaya maneh. Wis dadi pacar, opo sing tandane pacar karo ora iki opo tandane? Ken opo-opo ta? Lah wis saiki lho, wong tuwa nek wis teju, lah wis pacare. Lho pacare ora apa-apa lho, gak apa-apa nek ikatan sing resmi. Sing resmi lho ya sapa iki pacar karo ora. Ya. Cuali wis bojone lho kan wis resmi. Secara agama ya iso, lah secara negara ya wis pacar iki sing mulaine sapa? Pak RT gak mulaine, Bang. Kau ah orang oleh ini negara orang oleh ini pemenang hago. Hati-hati mbak sampan wis pacarku pak lu pacarmu apa ini. Berarti lek pacarmu wis halal sampan diputus dadi rondo ya. Ya. Padahal lek rabi kon milih sing perawan. Iki rondo kabeh. Wah, angel golek perawan. Lah sing lanang-lanang judo kabeh. Yeah. Pertama iki, jadi zaman akhir malah iki sing paling bahaya. Mahram kuwi wong sing ora oleh dirabi. Berarti wong nyawang sing wong gak oleh dirabi kuwi dosa. Yeah. Dosa. Nyawang wong sing gak oleh dirabi. Nyawang wong sing oleh dirabi kok sing gak oleh dirabi. Mahram iku wong sing gak oleh dirabi. Berarti lek wairu mahram wong sing gak oleh dirabi. Nek kene nek wairu lek mahram wong sing gak oleh dirabi, wairu mahram wong sing oleh dirabi. Paham ya? Kene kene bahasane kan nek wairu. Gak oleh nyawang wong sing oleh dirabi. Lupa jenengan nyawang kula. Guru ketika sakjane nek nggih guru niku nek jenek sing sejenis, sing apik sejenis. Sak wong wedok sing apik sing lanang ya wong wedok. Lanang ya wong lanang. Tapi dalam keadaan terpaksa, gurune enek lanang tok. Utowo enek wedok tok. Niku diperbolehkan tapi tetap enek batasan-batasan.
Lan riyane Pak Lek kula niku mulang teng pondok niku bagian mulang pondok putri. Niku lek mulang gak tau melek. Mesti mer. Ningali kitabnya pripun? Gue pengen marifat dulu. Tapi kula sering ditudoi dipoto karo murid-e, dipoto mesti mer. Kita imaku biar ngulang pondok ini kan krono aku bagian pondok putri aku kan nyawang kan serap enak saya tidur kan ya cak pondok anak ya itu ya kan coro elek ya enak tapi gak pada akeh resik resik ya ini karena di foto ini karo murid muridnya yang iseng iseng no foto biar foto yang si enak kelise ngapain lo. Jadi ada batas-batas. Tika je enak wong sing sejenis ya sing ateh jenis. Mulane nyun sewu ten pondok pundi mawon niku antara wong lanang karo wedok niku lek sekolah mesti dipisah. Seumpama nek dicampur mesti ada pemisah. Gak mungkin wul-wulan. Beda karo lek sekolah nang SMA SMP. Nah, krono saiki sampean sekolah nang SMA SMP aliyah sanawiyah padha wae kan wedok lanang campur. Mulane kudu luweh imane luweh kuat kudu iso njaga jarak. Bila nang kelas nang jobo kelakuane luwih parah. Nang tawuran wis TNS, nyolong wis TNS. Nggih, kowe rumah rom. Dadi sing oleh disawang iku ibuke. Secara wong lanang berarti nyawang ibuke, lek cah itu berarti nyawang bapake. Nyawang itu karo bapak oleh ganja, ganja. Nyawang anak putune adike gak oleh dirapi haram niku rapi mlane kuwi jenenge mah mahram dawa dhewe nek ngarani mukrim jane sing bener ni mukrim niku manane wong kang haram oleh mahram wong kang den haramake. Nah mukrim niku istilahnya wong haji niku jenenge mukrim. Jadi lek wis rapi tetep kuwi jenenge duk mahrame. Sebab napa wong rabi oleh dirabi kan berarti jelas wong iki statusnya ora mahram. Nah mahram niku lek wudu kedemek batal. Meskipun demek ora gawe tangan kesenggol kulit batal. Mulane lek enek bojone kedemek bojone kuwi batal. Ora malah karo bojone Pak mosok karo bojone batal. Nah, lek karo bojone ora batal iki berarti bojomu iki mbiyen asline gak oleh mbok rabi. Nggih. Dadi wonten rahasia nyampo kok gak oleh rapi karo mahkum niku kok wonten rahasia. Orang biyen sik kali ngene rapi niku nek iso aja tangga cedhak, aja sembendina ro. Tapi apa oleh wis sembendina ro cedhak niku cara nafsune kurang. Syahwate kurang. Lah apa ro cilikane mbluweler kaya ngono ya. Dromo terus seneng omah gak patek gelem adus kan akhirnya mengurangi syahwat. Nah padahal wong rabi niku syahwat itu penting. Iki sing cilik-cilik rumono ya. Serodo adoh gak tau ro. Kayak aku ngancuk oleh medion itu berarti kan kualitas ekspor. Lah itu oleh tonggo muto kan nang jopo gak payu. Sing gelem tonggo muto. Nah, Rahman, nggih. Iki sing ati-ati, Mbak. Nyawang, sing wedok nyawang lanang itu, so wedok nyawang nyawang wedok ya to. Tapi ya Pak, lek terpaksa hubungan, umpame butuh ngomong ya sekedar mawon. Sekedar mawon. Gak usah disawang wajah. Dinglu. Dinglu. Dinglu lah ngene to. Dinglu ini kan gak apa. Meskipun umpamane ketoke awakmu gak bakalan sahwat. Tapi sing jenenge ghairu mahram iku tetep hak. Meskipun wis sepuh sana tetep hak. Gak apa aku nek sahwat wong wis tuwek apa elek. Kuwi keyakinanmu, setan iso dalane akeh. Sebab wong lek jatuh cintai sejelek apapun malah dikatakan cantik deh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ki dina menya. Setengah menit. Alon-alon mohon nggih. Mari mahram. Au ila suratin utawa maring gambar malihatin
atau malikatin kang manis, gambar manis, gambar yang menimbulkan syahwat malah oleh apa HP, TV, ya, weh delok mau nih cah lanang-lanang itu senengane delok cewek ayu-ayu artis yang ayu-ayu, siapa lagi kang yang sengayu diri artis siapa? Nah, so ya itu loh sing jadi terus rondo-rondo titik DJ sama BCL itu caca yang kira ingin Nikita Mirzani dia zaman kue zamannya Ayu Azhari Bismillahirrahmanirrahim gambar juga oleh wala bisahwati nafsin lan aja ningali maring sahwate nafsu autan duro uta ningali sapa sira biha kelawan ain ila muslimin maring wong Islam bi ainin ikhtikor kelawan mbon ningali ngino-ngino nyawang ngenyek niku enak ta ya nyawang ngenyek dadi kita ngingeti tapi sawangane niki meng menghina, pandanganan pandang hinaan. Kowe nyawang ngenyek niki ya do. Ayo. Auta tulu auta ningali sapa sira dia kelawan ain ala aibi muslimin ing atase cacate wong Islam. Celone, delok aurat. Ya. Yeah. Sajane ngene ya, celo niku ya mungkin sing berhubungan karo badan, mungkin berhubungan karo miliki. Berbadan umpamane kancamu pas kebuka aurate, mbok foto, mbok sebar-sebar. Kan celo to. Nek wis kasus kan sing nyebar kena to ngono ya. Terus termasuk celo niku kuwi ndelok omahe tanpa izin. Sebab terkadang wong sing kemproh omahe kan gak tau disaponi. Gue dulu ada kita celahannya, wah iya jangkau lompro. Celok, mulanya uang ini gak oleh melebu, mah lek ora dirin, meskipun rumahnya bolon ini diri. Utawan dulu tas, dulu lemari ini kancani, ini gue gak oleh gak pamit. Suka terkadang tas ini gue isinya barang-barang rahasia. Rahasia. Kita si Anjan, itu isin kan ya foto-foto, gambar wedhus, gambar sapi. Pecinta binatang niki. Yo cinta yo, coba artek nulis cinta alif junu kan gak. Tapi yo iso mungkin yo yo. Paham ya? Pertama niki, sing nang siji niku aku lho, zaman akhir itu sing paling angel. Meskipun sing terusin niki yo akeh. Mulane wong wadon-wadon niku aja nek metu niku aja mengundang wong sing pengin nyawa. Nyawa. Nggih. Sebab napa ya iku akhire nimbulkan fitnah. Lah ya kita udah ngaji kok pacakane kaya ngono. Mulane ngaji mriki biasa mawon ora usah nggae sing ketat-ketat. Pokoke sing lemu-lemu aja ketat. Wes, papan biasa, biasa. Pamit wong tuane ya. Sing cek karo wong tuane sing duwe bojo pamit bojo. Eh menawa lek disangoni. Sing jelasan ridone niku kan penting. Terus iki kula badhe matur. Insyaallah niki ngaji, ngajine kula pindah ten mantun ngasar sedaya. Jadi lek sing pengin tumut ngaji fikih ya, kifayatul ahyar niku mengke nggih mantun ngasar. Sing pengen tumut minhajul abidin sampean ben ngerti atine sampean ngaji ini kan minhajul abidin kok ngaji ini ya bar ngas pak kula cecili gak paham ngrumone tak wis ora fadilah ngaji ya. Insyaallah ibu ngene iki gak sampai terus sampean kok gak kuat uteke terus edan kan kan enak to ngono gak kuwi senggara edan gak kuat ilmu niku lek tirakat wiridan tanpa memperhatikan dosis. Ya, kan ana dosis amalan niku. Kudune mbok waca ping 100, mbok waca ping 1000 liyang ndas. Mulane kudu gawe guru lek wiridan ngoten niku. Aja cukur Pak ijazah saka Bu YouTube Pak niki Pak.
kan. Nggih. Mugi sing pengen nderek monggo iki sing teko-teko Mbak Yayen apa sinten sing wedok niku sing lanang gak sah teko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.